Gemilang FM. Sembilan enam koma delapan FM LPPL Radio Gemilang FM, jendela musik dan informasi. Sagung para sutresna budaya sugeng pepanggihan kalian kula kekalih wonten salebeting giaran Arum Dalu. Ing dalu menika Arum Dalu mujudaken giaran ingkang budidaya lestarining budaya Jawi langkung-langkung mligi Sekar Mojopat. Sagung para sutresna budaya dene samangke panjenengan saged nyawiji saking dalem menika lumantar nyerat WA nggih saged, telepon nggih saged lumantar 081 578 968 968. Kula ambali nggih supados mboten kesupen 081 578 968 968. Dalu menika kepareng kula kekalih ngaturaken materi sekar-sekar ingkang kapendhet saking wulang reh. Nggih, pupuhipun pupuh mijil. Kepareng kinarya pambukaning giaran dalu menika kula ngaturaken sekar mijil minangka pambukaning giaran. Denging nala nyuwun mring Hyang Widi mugi karahayon amrih kasembatan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi Mojopatan nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing Hyang Manon den reksa keng jem setan godane
misuwa rahayu. Amin. Injih. Sagung para sutresna budaya, dene mbok bilih panjenengan kepareng nggatosaken giaran dalu menika lumantar streaming, saged menika mlebet lumantar gemilangfm.id. Dene kanal YouTube-ipun menika Gemilang FM Official. Ya gampil nggih, menika panjenengan saged dene mangke menawi panjenengan badhe kepareng kirim-kirim kabar kelawan kadang-kadangipun saha mitra tepangan utawi malah kepara nyekar saking dalem menika saged lumantar nomor WA 081 578 968 968. Injih. Sagung para miyarsi, para sutresna budaya, enggal-enggal kemawon daya-daya malebet wonten ing materi dalu menika inggih pupuh mijil. Inggih sagung para sutresna budaya saderengipun kula kekalih menika marwagani utawi miwiti pepanggihan kanthi nyekar macapat wonten dalu menika kepareng kula makili kadang kula kekalih. Namung badhe ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates kaliyan sagung para sutresna siaran macapat lumantar Gemilang FM LPPL. Inggih karana tambah doa restunipun pamuji panjenengan sedaya kadang kula kekalih estu dalu menika senajan namung nembe setunggal sampun saged nderek siaran malih wondene Ki Jumiran mbok pilih tasih perlu istirahat malih saged benjang minggu ingkang candhaipun sampun saged nderek siaran malih kanthi menika donga pangestu pamuji menawi migunani tumrap kadang kula kekalih Raka Mas Sigit Widodo dalasan Raka Mas Jumiran katitik tambahin doa restu panjenengan katingal Raka Mas Sigit sampun nek cara wong desa cayan iki wis abang. Abang men. Kala wingi mboten abrit nggih. Nggih rada remu-remu rada pucat nggih. Karena katitik kemujungipun nggih sampun renyah nggih. Lan ugi menawi kula tingali anggenipun dar ugi sampun rahab. Nggih. Tegese rahab ki yo biasane ra ketung titik ya tanduk ya niku ya wis tanduk ketoke. Para menawi panjenengan menika dahar kok kaya rantek ya tak enteni. Kula entekke ya purun. Nggih, menika kasunyatan agung tambah doa restu panjenengan mugi-mugi saged enggal dangan malih saya tambah dangan saged ya nek le pulih ya suwe nggih to. Nggih sing mesti sehate saya tambah ngaten mawon. Karena para dayanipun sagung para sedherek saking para pepunden pamidhanget sekar macapat lumantar Gemilang FM. Inggih sagung para sedherek budaya kepareng kula ingkang marwakani tembangipun nggih mangke Mas Sinamatan kok Mas Sinamatan ya gendon rukun kemawon ngoten nggih. Niki mau aku rada geblinger sithik karo Mas Sigit. Mas Sigit sing kok seje. Pomo kaki menika. Pomo kaki. Inggih. Pomo kaki padha dipun eling ing pitutur ingang sira uga satriya arane
kudu anteng jatmika ing budi lurus sarta wasis samu barang tanduk dipun nedya prawira ing batin nanging aja kaharon sasana yen durung mangsane kekendelan aja wani manikis wewika ing batin den samar semu lan dimantep mring panggawe becik lawan wekas ingong aja kurang iya panrimane yen wis tinitah marang Hyang Widi ing badan punika wis pepancenipun ana wong rimayati tah iki kok rada kagok iki ingkang pundi ana wong narima ya ditaing ana wong rimayati taing mapan dadi awan lan ana wong narima titahe wekasane iku dadi becik kawruhana ugi aja seling surup wah niki lenggih ukara ki ladragan radi nggih limetet dadak apa ngiling-iling nggih yen wong bodho tanetya ugi ada kontetiran anarima titah ing bodhone iku wong narima ora becik dene ingkang becik wong narima iku santawis gantos cengkok niki mong nggih mboten dados karana tesih saged dipun terasaken nggih monggo jang gantos cengkokipun panjenengan ingkang gantos iki ngaten nggih namung saderengipun kula lajengaken menika wonten pamiyarsi Sutrisno Budaya ingkang
kirim WA menika. Oh, ngaten Saged nggih. kula waos nggih. Nggih saged monggo. Matur nuwun sanget ingkang sampun Iya kersa menika panjenengan. saking Bapak Darsum Oh, nggih. wonten Bonjitan Sukorejo. Wah, iki Kok supire kasih? andong iki. Iya nggih. Pun kasih nggih. Nggih matur nuwun Pak Darsum. Kepareng kula waos nggih. Angsal to Pak Darsum? Ah, nggih. Tak waos. Sugeng dalu Bapak Sigit lawan Bapak Sugiono. Semoga petugas kru Gemilang FM semoga sehat selalu. Kula badhe kintun-kintun. Oh, nggih monggo. Kagem Pak Parno wonten Klentengan Sukorejo. Kalian Pak riyen iki ketutupan iki. Kalian Pak Surajiman padha soka Candi Mulya. Oh, menari tlatah Candi Ya Mulya. sajaipun menika kok ya arep bangun kekadangan kalian Nggih. kanca lumantar Gemilang FM kok ya pintere jamak menika. Sugeng dalu. Nggih. Kula lajengaken nggih. Nggih. Ngantos dumugi nomor pinten kala? Kaya upamane. Kaya umpamane wong ngabdi marang sing yuang katon lawas ketekan setyane dadi mantri utawa bupati miwah sakliyaning ing Saliyane. Nggih. Ono aja kagok le medhot niku. nggih kanthi Kok kapan? nuju Nuri narima. nuli nari motya sireng baten tan mengeng ing katong rumasawa ing kani matane kanikmatane nggih Nggih, kanikmatanipun. Ya. Siing Gusti tumekeng narabi wong narima becik kang mangkono iku nanging arang iya wong saiki kang kaya mangkono kang wis kaprah iya saklawase
yen wis ana lungguhe satitik apa nuli lali ing wiwitanipun pangrasane duweke pribadi sabarang kang kanggo datan eling ing mulane witing sugih sangkaning amukti panrimaning ati kaya nggone nemu tan rasa kamurahaning widi jalaran sang katong jaman mengko yaiku mulane arane turun wong tuwak kartitiasing tan syariah kesusu ing ya tetep ketara ya Mas Sigit. Blandang kemawon nggih. Mboten. Senajan panjenengan menika nek tak rasa anggenipun nyeker niku karepe ya wis digawe los kaya biasane. Nggih. Nanging ya ora mokal niku. Niki awake dhewe penlangkung aku panjenengan menika tasih napa nggih mulihaken dalam arti pita suaranya juga. Mas Katsiki ming arep nyetake nek kula niku nembe lara ngoten to. Nggih mboten ngaten. Pramila nggih ning ya ora ketok banget ning nek kula le ngrasake kok niwa gitu. Malah alon-alon kemawon tidak rasah napa ya
pisan ya pokoke lah saka alon-alon mawon Nggih. ben dinikmati niku resep nggih sagung Bareng para kula mboten lara kok Mas Kaji. mboten lara Ning Pak. awake niku awake iki ku bubrah yo wingi didandani. Aha, cara gampangane nek kendaraan niku panjenengan niku ya perlu diservis dulu gitu. Nanging menika ngemu pawartos, Nggih. memu weling Nggih. bilih menawi kagungan sesakit Nggih. njuk kudu dioperasi menika purun nggih mawon. Wong operasi ki ora lara kok. Mboten lara. Kados ingkang kula lakoni wingi nyatane operasi ora lara. Nggih, karena jamaning samangke sagung Nggih. para sedherek jamanipun sampun majeng kathah para ilmuwan ingkang sampun canggih lan sampun pinitados satemah sakmenika sedaya kemawon inggih malah sesakit menika ingkang dipun alami utawi tindakaken dening Reka Mas Sikil Mas Miran menika kasunyatan kula nuwun niku tak elus-elus sing dibelek ki mbek endi kok ora ana jebolane alus ning ya niku wau canggihing swasana nggih. Mila welingipun aja wedi operasi murih awak menika saras malih. Nggih. Ngaten ta nggih. Ha nggih raga ki kudu diragati nggih. Lajeng balik lebet wonten ing sekar menika kala wau. Nggih. Wiwit pomo kaki padha dipun elingna kaya-kaya sing nyerat menika wis menep penggali. Nggih. Sepuh ngaten lajeng Nggih. dipun tularaken dumateng ingkang sing nom-nom ngaten napa kados pundi Menika menawi katitik saking ingkang nyerat menika Sri Susuhunan Pakubana kaping sekawan. Senane susuhunan menika nggih suhu kaya guru nggih. Nggih. Pramila menika paran para ingkang sampun lebda ing pitutur, paran para ingkang sampun ana ing pamawas, gentur tapane, gedhe prihatine. Nggih. Senajan menika satunggaling panguwaos ingkang wenang menapa jenengane Pranata. Kawulanipun nggih. Pranata praja lan kawulanipun. Lah menika estunipun menawi panjenengan sedaya lan kula menawi jingleng nggih. Seratan-seratan ingkang dipun serat para pinter para sunan menika estunipun kula wangsul kula matur meniku pituduh lan pitutur ugi tuladha nggih ingkang saestu wajib dipun tindakaken dening sesamaning dumadi. Nggih. Karena menapa tutur-tutur wiwit nggih menawi kula saged matur awake dhewe rong lahir isana nggawa garba iki wis diwejang diwalek nggih. Lahir dipun lela-lela kaliyan ibu, dipun jambangi kaliyan ingkang rama keng ibu ingkang sampun paring tuladha. Istilahé nek basa menterenge basa nggon basa ibu ngono apa medis menika bahasa ibu. Bahasa ibu. Bapak nalika semanten nalika punang bayi menika lahir, bapak ya wis nggih, adan nggih. Nggih istilahé wis paring tuladha ya. Nggih. Kan sedaya wau mawi pituduh menawi ingkang muslim menika dipun pedhangetaken tembung ingkang sepisanan menika kalimat thayyib, kalimat ingkang wujudipun aja-aja diazani ben bocah ki krungu azan sesuk ben nindakake apa sing dadi gegebangane gitu. Menika kejawi syukur muji wonten ngersane Gusti Allah. Nggih. Ning ya dadi tuladha minangka uswatun kasanah. Inggih. Menika pramila estu wiwit lahir cenger sampun dipun kenalaken kalimat-kalimat suci, kalimat Allah, lajeng ing mangke lontaran bahasa ibu. Lah menika ingkang baken bahasa ibu. Bahasa ibu menika ngasih diarani ora ana muni bahasa bapak ya, mesti akeh bahasa ibu karena apa? Ibu menika langkung saged kalian putra karena wiwit ngandhut, wiwit nglairake nyusui nggih. Nyusoni Nggih. Nggih. Niku sampun maringi bahasa nggih. Nggih. Bahasa istilahnya nek kuwi bahasa ibu wae nek cara awake dhewe bahasa pantomim utawa bahasa isyarat nggih.
Lajeng wontenipun pramila menika Gusti napa nggih Sri Susuhunan Pakubuwana menika njumbuhaken kalian kawontenan menika. Gadang-gadang putrane niku ora mung putrane dhewe ya kanggo kawulane menika nek dadi bocah kuwi nggih padha duwe eling tineling pawelinge wong tuwa, pawelinge guru, pawelinge para ulama, para guru ngaji, guru sekolah diwelinge sing apik ki dicandhi dilakoni. Nggih, aja meng istilahe ana wong ngomong ngono, kowe iki nek kandhane meng mlebu kuping tengen mlebu metu kuping kiwa niku ampun ngantos. Mandheg ning sakjroning mriki nek cara ageman ingkang panjenengan agem menika ingkang wujud pun destar menika. Niki destar ya kena blangkon ya kena nek cara Mas Arman niku blangkon ta ya blangkon gitu. Menika kan wonten ing wingking menika sampun dipun gambaraken menika. Napa niki nek wong desa ngarani mondolan. Mondolan. Oh niki nggih sing niki mburi dhewe niki ya. Mondal-mondal. Mondal niku. Mondolan para pamirsa. Oh nggih. Nganu sawetawis sigek rumiyin nika sampun dipun kadha priwara menika. Nggih, ampun dipun ganti channelipun, mangke sak sampunipun pariwara tumuli kula lajengaken malih. Monggo pariwara. Main yuk. Bosen kali ke mall terus. Halo Din, kesambet apa nih? Tiba-tiba ngajakin main. Emang mau kapan? Iya, pekan depan kali ya, gimana? Ada sih. Kemarin gue baru aja dikasih rekomendasi sama sepupu gue. Tuh kan bener. Di mana? Biar gue surfing di Google. Buka aja dulu deh. Hah? Di jelajahmagelang.go.id. Apaan tuh? Lo suruh gue jadi Dora? Gak gitu maksudnya. Ih, udah deh. Buka aja dulu. Udah ya. Riz, kok dimatiin sih? Jelajah Magelang merupakan sebuah platform yang dibuat oleh Diskominfo Kabupaten Magelang, digunakan untuk mengetahui berbagai informasi daya tarik wisata Magelang, mulai dari wisata alam, air terjun, kolam renang, wisata religi, wisata candi, wisata pendidikan, wisata pasar tradisional, balkondes, wisata pemancingan, dan UMKM di Kabupaten Magelang. Dalam satu platform, kita dapat mengetahui banyak informasi sudah terangkum menjadi satu. Pencarian informasi akan menjadi efektif dan efisien. Bisa di-download melalui Play Store atau bisa melalui website di jelajah.magelangcup.go.id. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM, LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik, dan Informasi. Ngelaras ya Mam, anak masih kecil udah dipegangi handphone loh. Aduh Mams, kalau nggak dikasih handphone mana bisa kerjaan beres. Sibuk sih boleh Mams, tapi ingat penggunaan gadget berlebih utamanya pada anak usia dini punya dampak yang buruk. Anak bisa tumbuh jadi pribadi yang tertutup, gangguan tidur hingga tumbuh kembang anak bisa terganggu. Lebih asik main handphone dan gak mau makan. Belum lagi ada dampak berbahaya buat mata anak. Saat remaja, bahaya penggunaan gadget berlebih juga masih ada, mulai cyberbullying, pelaku kekerasan sampai pudarnya kreativitas anak karena anak jadi mageran. Solusinya, batasi pemakaian gadget pada anak. Awasi ketika mereka sedang mengakses handphone hingga perbanyak quality time antara orang tua dan anak. Ya udah, tak ambil handphoneku. Tapi aku teteringin bentar ya Mams. Mau check out belanjaan nih. Tadi si kecil YouTube-annya mode offline. Ah elah. Iklan layanan masyarakat ini disampaikan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Kabar gembira untuk warga Jawa Tengah. Kang Mas Bayu, pemutihan pajak kendaraan bermotor tahun 2025 telah dimulai pada tanggal 8 April hingga 30 Juni 2025. Jadi, manfaatkan kesempatan ini ya. Dengan membayar pajak tahun berjalan, Anda akan mendapatkan bebas denda pajak, bebas pokok tunggakan, dan bebas denda tunggakan jasar harja. Kang Mas Bayu cukup membawa STNK dan KTP sesuai nama pemilik kendaraan dan membayar pajak seperti biasa di Samsat terdekat atau melalui layanan pembayaran pajak
pajak online resmi. Ingat ya, meski tunggakan dan dendanya dihapus, pajak tahun 2025 tetap wajib dibayarkan. Nah, jangan lewatkan kesempatan ini untuk tertib pajak dan membantu pembangunan daerah. Untuk informasi lebih lengkap, kunjungi Samsat terdekat atau bisa juga cek media sosial resmi Bapenda Jateng. Bayar pajaknya, hapus dendanya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Lagi ngapain sih? Serius banget. Ini loh, ada lowongan pekerjaan ke luar negeri, syaratnya tuh gampang banget. Tahu nggak gajinya? Sampai 30 juta loh. Tapi kok nama perusahaannya kayak aneh ya? Aku cari informasinya juga nggak ada tuh. Waduh, hati-hati tuh. Jangan-jangan modus tindak pidana perdagangan orang. Hah? Perdagangan orang? Iya, tindak pidana perdagangan orang atau TPPO adalah tindakan perekrutan dengan ancaman dan kekerasan dengan tujuan eksploitasi yang melanggar hak asasi manusia. Modus yang digunakan juga beragam loh. Mulai dari penipuan online, iming-iming gaji tinggi, tawaran beasiswa, sampai modus pernikahan. Waduh, bahaya banget ya. Nah, tapi ada beberapa tips nih yang bisa dilakukan untuk terhindar dari TPPO. Yang pertama, mencurigai lowongan kerja yang disebarkan akun pribadi. Terus yang kedua, kamu bisa tuh mengecek legalitas dan alamat perusahaan yang membuka lowongan kerja. Terus yang ketiga, mewaspadai iming-iming gaji tinggi dengan syarat mudah. Yang keempat, mempelajari hak dan kewajiban pekerja sebelum memutuskan mencari kerja di luar negeri. Nah, yang terakhir nih, kamu jangan takut buat lapor kepada pihak berwajib jika mencurigai adanya tindak yang mengarah pada perdagangan orang. Yuk bersama, kita awasi dan cegah tindak pidana perdagangan orang di sekitar kita. Pesan ini disampaikan oleh Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Duh, piye iki? Lu, ora ana abang ora ana ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso toh, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Gemilang FM. Sagung para miyarsi, sugeng nyawiji malih monggo dipun lajengaken yaran arum dalu menika ingkang titi wanci menika ngonceki Sekar Wulang Reh pupuh mijil. Kalau wau sampun dipun babar dening Bapak Haji Sugiono naming kok dereng rampung. Anek diteruske saged nggih. Nggih. Saderengipun dipun terasaken menika Pak Haji Sugiono badhe kirim-kirim mbok menawi. Walah ngoten. Kalau wau sampun ngodhe kula kok. Oh nggih. Monggo Pak Haji. Nggih ingkang napa nggih ingkang perdana kok perdana nggih. Nggih
Kula kinten kagem pepundhen kula ingkang ugi sampun ngantu-antu Mas iki. Nggih. Pepundhene sing wonten Mbah Rembe menika. Oh, nggih. Apa rung mari apa Mas Sigit karo Mas Jumar? Bapak Antonius Budiarjo. Inggih alhamdulillah wonten dalu menika yang sampun saged ngawiyat malih boten kitang namung istilah serimbitan. Serimbitane cowok kabeh. Inggih. Nggih. Sugeng dalu Yangkung Yangti sugeng midhangetaken lan kula tansah ngantu-antu panyaruwinipun Yangkung. Mbok pirang ngen kula matur menika ya kadang keladuk, kadang kurang, kadang nggih mugi Yangkung Yangti kersa paring napa nggih panyaruwe. Supados siaran menika saya dangu saya sae ngoten mawon iki. Lajeng kadang kula wonten ing dukun karo Mas Pardan, Bapak Beni Taryono, Bapak Umar Soleh wonten ing pundi? Pak Pardannya pundi nggih? Dukun nggih. Nggih. Ketung nek Pak Beni Ketunggang. Nggih. Kalian Pak Umar Soleh. Lajeng niki apa ya? Pak Haji Prayitno, Pak Sarono, Pak Sarpan, kalian Pak Misuwun, inggih sugeng midhangetaken ugi kagem Mas Tofa, Mbak Toyah nggih. Lan ugi wonten ing Leben nika Mas Sugeng ingkang nembe kiwala napa nggih gadah mantu. Inggih. Ingkang gandang-gandang wingi menika dinten wingi. Nggih, gandang-gandang menika suwantenipun ngantos dumugi. Nggih, ning panjenengan namung batin, kae sing halu-halu niku boten ya nggih. Nggih. Lajeng kagem pepundhen kula sepuh wonten ing Soko Setunggal. Sinten menika? Mbah Tik kalih Mbah Kakung Mbah Putri nggih. Mbah Tik Kakung Mbah Tik Putri. Nggih, lajeng kalian krida mudanipun nggih. Turangga muda sing krida muda. Paguyuban menapa? Seni Jadilan. Jadilan nggih. Oh nggih. Lajeng wonten ing Kedung Gayam menika wonten Bapak Nur Syahid, Bapak Suresmi, ingkang wonten ing wulan ingkang badhe dhateng menika warga Kedung Gayam badhe gadah damel gedhen-gedhen iki. Inggih menika acara kalih tahunan bepilih menika badhe ngawontenaken gelar budaya. Kalih taun menapa menika? Kalih taun napa nggih? Kalih taun sepisan menika ngawontenaken nggih gelar budaya ugi Khatmil Quran ngaten nggih. Lajeng marembet wonten ing Ganjuran Raka Mas Yumrodin nggih kang dangu boten pinanggih sugeng midhangetaken niki ya pepundhen kula wonten ing Kidul Praga. Nggih menika Mbah Yoga Atmaja sakbala kuswanipun Sambeng nggih. Inggih Pak Supari lan Raka Mas niku sapa? Ingkang wonten Dinas Kebudayaan kepundi ya? Inggih, paten wonten menika. Pak kok lali nek disebut ki lali. Lak kemutan. Inggih. Lajeng sedaya kemawon perangkat desa wonten ing Sambeng sugeng midhangetaken nggih. Lan ugi Mas Dedi Panggung wonten ing pundi niki? Wonten Tinggal nggih. Mas Dedi Panggung kok Tinggal Wanureja. Inggih. Kidul Tinggal nggih. Rasane kelingan Pak Zamsi nggih. Gitu. Nggih. Pak Yamsi nggih. Yamsi. Oh Yamsi. Inggih. Kalian Bu Mahroji ugi Bapak Haji Purwanto. Sugeng midhangetaken sedayanipun lan menika kagem anak-anak kula SD, putu-putu kula SD, Naufal kalian Pak Ek Aslanuddin wonten ing SD Muhammadiyah
Jumbleng. Nggih. Jumbeleng napa jumbleng? Ingkang kala masanipun niku sok kon marai kung warai nembang Sekar Gambuh. Nggih. Nggih, menika sampun wonten titik-titik wis arep bocah wis arep nggatekke karo budayane. Budaya. Senajan to sekolah ilmune, ilmu agama, ilmu umum ya dikejar nih. Kadang-kadang nek sok mirengke ana wong ura-ura iki ya sok nggatekke ngoten iki. Sugeng midhangetaken sedaya mawon. Nggih, monggo Mas iki dipun lajengaken mbok pilih kadang-kadang saking Kilen nggih. Menika sing sok rata petha wis bangan niku wonten ing mriku pundi? Kilen niku lho. Sak Londiangan niku. Pak Ramejo. Wah, nggih. Wonten nglerep. Ngaturaken sugeng dalu Pak Ramejo. Iki pakar girong. Pakar girong nggih. Girong napa malih menawi slendro. Wah, jan nyamleng estu. Sugeng dalu. Piyayene ngono nganu nggih ning kok kadang-kadang iki swara lanang apa swara wedok gitu. Kadang wah sampean ki banci. Namung krambal guyon mawon. Lajeng ngaturaken sugeng dalu ugi sugeng midhangetaken Mas Gianto wonten Bulu, Prapatan Bulu. Miras pantes ngaturaken sugeng dalu Mas Mas Supar. Nggih. Mas Supar ingkang lenggah wonten ing Kembaran Candi Mulya ugi Mbah Yadi. Mbah Yadi menika lenggah wonten Kembaran. Niku sajake nganyarke radio neh Mbah Yadi. Kalau wingi laporan ngeten. Bapak Wahyu Ujianto wonten ing Sorayudan. Lajeng Bapak Sarijan wonten ing ngajeng Terminal Secang. Nggih. Kalebet Bapak Subianto, Pak Subek menika. Nggih. Pak Subek iki suwek ning aslinipun Pak Subianto lenggah wonten ing Madya Candra niki ya sok laporan. Aku ora tau lowong malam Selasa ngaten menika. Lajeng kala wau Bapak Darsum sampun kirim-kirim katur Bapak Kyai Suparno wonten ing Klendengan matur nuwun. Salajengipun Mas Wido lenggah wonten ing Tinggal Kilen. Oh nggih. Iki sisan gawe Pak No Gareng. Wah. Napa sok seneng gareng? Lah rumiyin nek gareng jan napa astanipun le ceko jan kaya ceko temenanan kae. Cekot nggih. Nggih sikile yo becik menika. Wah, wis jan apik. Pakar wayang wong. Nggih. Lajeng wonten ing Duka menika wonten Klodran. Klodran menika kathah sanget Bapak Rehadi. Lajeng Bapak Mantep, Mas Bambang. Lajeng Pak Sugeng, kathah sanget Pak Usop. Wonten malih Pak Edi, Mbak Adel, kathah sanget mrika nggih. Nggih. Wonten ngrata menika Ibu Nani saha Bapak Utuh ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Lajeng wonten ing ngidul-ngidul Patran. Nggih. Katur Lik Sumadi lan Yu Sarni ngaturaken sugeng midhangetaken sinambi ngonceki bawang. Waduh. Inggih saben dina ngonceki bawang dipun bantu tangga Teparo. Nggih Mas Kasih Parwadi. Bapak Haji Parwadi. Nggih. Lajeng ngaler-ngaler nika katur para warga paguyuban Nabuh Gamelan Cakra Laras Pengrawit. Nggih, pengrawit wonten ing Pandhean. Bapak Bambang, Bapak Pras wonten ing Jagan ugi boten kantun ngaturaken
Sugeng dalu. Nggih. Pak Ranto wonten ing Gosara. Menika ya ora tau liwat. Ora tau liwat ning Jingleng Radio. Nggih. Nyaten mbok menawi setunggal malih Bapak iki juragane parian saking Sedayu. Oh, nggih. Nggih, Mas Fahrudin. Juragane parian dalanging resepsi. Oh, dalanging resepsi. Sajake besar iki ora tau coba ngomah. Ora tau leren nganu duweng iki. Sesuk nek sura kan yo nganu dijamas nggih. Tanggalanipun mau isine bunderan-bunderan. Kluwungan truk sampinge niku nganu catetan apa nggih. Ngaten. Nggih. Nggih, menika sagung para miyarsi, para sutresna budaya kalajengaken babaring Sekar menika lumantar nggih Bapak Kansi Sugiono. Nggih. Pundi kala wau? Nembe padha sepisan niku. Nggih. Sak gaduke mawon sak kecandhake wektune nggih to. Karana nggih winatesing mangke sagung para senior budaya kula wau sampun matur mbok pilih pawadanipun udeng utawi destar ingkang dipun kula nggih kalian dipun agema sikit menika sampun nemu wewarah lan pitutur karena menika wau kula namung mendesak cuplik mawon lho niki mboten salah nggih. Napa niki mondolan. Mondolan kok teng mburi niku ingkang pangajab menika caket napa nggih nek cara bahasane kedokteran otak besar. Oh, mondolan nang mburi bebasan otak besar. Lah menika kinarya nampung. Gampiripun otak besar kan nggo nampung. Nggih. Nggo nampung kabeh ngelmu, kabeh pangerten. Lah wonten ing mriki mbok pilih pengendikanipun Sri Susuhunan Pakubana kaping 50 menika bocah ki kudu duweni pangerten disusupi utawa diisi karo pangerten-pangerten utawa ilmu-ilmu sing migunani tumrap pribadi lan wong liya. Nggih, bocah ki nek dituturi aja mung mlebu kuping tengen metu kuping kiwa ning bisa mandeg ning mburi sebelah mburi niki cerak nggon mondolan niku dibundeli ning kono sesuk sak mangsa ning ngelmu-ngelmu sing apik perlu digunakake niku ya digunakake minggerek cara gampangane nek wong butuh ki minggerek njikuk ning toples apa ning ngesak apa nang ngene. Kok kala wau dipun bundeli menika kajenge mboten calongan. Nggih to. Nek ilmu ki dibundeli dicandhi wonten otak besar menika gambarane blangkon ya mondolan ini. Barang sing apik sing wis mlebu nang kajiwane awak dhewe nek iso den bundeli supaya ora ilang. Ha nggih, ora lali. Ora lali. Lan menawi sampun kagungan ilmu ingkang sae ingkang menika ya aja njuk sesongaran. Ngaten nggih. Aja sok njuk kewanen, kudu duwe watak satriya upamane. Satriya kuwi tanggung jawabe gedhe, nek ditabuh ya muni, nek ora ditabuh nggatekke. Oh, ora muni ning njatosaken. Nggih. Tembung iki prita kuwijan. Gudang ilmu estu menika. Nggih. Nggih. Lan wonten ing sedaya pakarti menika mbok pilih sarwa-sarwi napa nggih dipun penggalih murih saged nengsemaken dhateng tiyang sanes. Nggih. Iki lajeng candhaipun apa ta sing diane prawira, merwira niku ora nek wong awake dhewe disuguh pangan niku ora gelem ngrahapi niku mboten niku. Merwira menika. Nggih to. Merwira niku ya istilah nek duwe ilmu digebeng ning sop dibutuhke utawa nek dibutuhke ya digunakake paring tulodo paring contoh sing apik sing genah nggih. Dadi ora wah merwira seje salah kaprah. Sing jenenge merwira niku ya niku wau sugih ngelmu, sugih pengertian ning ora umuk, ora sesongaran, ora wah merwira ning dayon kudu sing merwira nek disuguh rasa dipangan niku jenenge ora merwira ning gawe sengsara. Sengsarane pripun? Saiki tepake awake dhewe.
nek awake dhewe kuwi dingonoke kuwi kira-kira lega apa ora. Misale kaya kula disyukur Mas Sigit. Nggih, gampil-gampil mangke. Ra ketung atine Mas Sigit mbedheg tawane kon mangan nang ora jaman tidanono sesuk. Ming legane wae kaya abot. Gawe lega kon ngunjuk diunjuk, kon dahar diicip. Niku istilah wong merwira nggih, ngerti ngajeni. Merwira saking tembung prawira, teges menika kasinungan kaluwihan tinimbang kancanipun kepara dadi soh. Tumrap anggota utawi warganipun. Anggota paguyuban nggih prawira tamtama. Nggih. Prawira menapa kemawon. Prawira upacara menika ingkang sinampiran ngaten menika kedah pripun nggih. Waspada ing semu istilahe kudu iso nek wong omong kudu nek wong lakon iso kudu iso mancing ajur ajer gitu. Tumindak saha celathunipun menika dados tuladha. Dados tuntunan tumrap para warganipun kepara dadi aba-aba utawi komandu lak ngaten to. Nggih. Lan wonten ing mriki menika dipun ngendikaken kalih Sri Susuhunan mbok bilih sampun nggadheng ilmu ingkang mumpuni kedah dipun jagi ampun ngantos nggadhahi pemanggih istilah gampangane sesongaran. Kados dene upami wonten ing pasamuan menika ampun ngantos ndamel cela utawi kecuya utawi runting penggalih utawi gring penggalih tiyang sanes. Aja dumeh aku ngerti, aja dumeh aku iso ning aja apa nggih istilah sesongar lanah. Lah menika wonten tembung Jawi ingkang sae estu ing menawi dipun candhi utawi dipun maknani menika nek isoh ki awake dhewe nggih aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Aja rumangsa bisa ning rumangsa bisa rumangsa. Bisa rumangsa. Oh, ngaten. Inggih. Tegesipun menika senadyan ora kena sesongaran nanging ngelmu ingkang sampun den kantongi wonten mondolan menika dipun beli niku ya kadang-kadang ya kudu ditangkarke ditokke ditularke marang sasama ben ora istilahnya apa nggih ora ming angkrem wae ya kadang-kadang ya ditokke lah. Menika lak ngelmu kebejikan ngelmu kautaman iso-iso kebejikan kuwi tangkar tumangkar tumrap para warga saha para. Lah menika menawi dipun pontho menika dipun napa nggih manut kepisane. Ngaten. Nggih. Contonipun yo ngelmu ki werna-werna kok nggih Mas Haji. Contonipun kados Raka Mas Sigit wektu tasih aktif utawi dinas menika kan bagiane sesuluh karo kanca tani. Lah ngelingke. Ya niku ya maning conto nggih. Menika 9 taun kepengker nggih. Lajeng menika migunani sanget. Ya wis bagiane dhewe-dhewe nggih. Menawi Raka Mas Jumiran babagan nggon ya tetanen ya bisa, Sekar Macapat ya bisa, lajeng kala-kala sok napa paring sesorah landesan ilmu agaminipun karena Mas Jumiran menika salah satunggaling parampara ingkang nggih sampun cekap dalam ingkang kula wastani ya agamane ya pun nggih. Lajeng Pak Guru gawane mulang bocah ben ngerti ilmu umum, ilmu hitung-hitungan lan sanesipun. Pak Guru ngaji menika marai ngajing babagan agama kan sampun dipun pondho-pondho nggih. Lajeng ustad paring ceramah datang audien kok audien bahasane wis bahasa Inggris. Dateng tiyang umum ngoten mawon nggih. Lajeng menika Suhunan menika ugi sampun paring pitutur mriginipun dateng putra putrinipun lan minggahipun dateng warganing bebrayan wonten tlatah menika nggih. Lajeng wis tekan padha pira ki mawon. Nggih. Dipun terasaken rumiyin napa nggih sekaripun? Nggih. Kirin. Oh nggih. Lan wonten ing mriki
kasuwun Sri Sunan nyuwun dumateng awakipun piyambak ingkang tasih den mantep sing mantep nggih. Nek duwe ilmu kuwi sing mantep ning lakone karena napa ben dadi tiru dadi tulodo dening putra lan wonten ing mriki ya awake dhewe iki nek iso aja gur mung omong tok. Dalam arti nek cara wong desa jarkoni. Jarkoni ngono. Iso ujar ning ora nglakoni. Iso ujar ning ora iso nglakoni. Oh, nggih. Mestinipun menapa ingkang dados pangucap utawi celathu menika jumbuh kelawan tumindakipun ya menika leres saestu. Oh, ngaten para miyarsi. Gampangane contoh mawon upamane tiyang sepuh kados kula nggih akon karo anak kula. Le mbok lek maem nek wak meniku umum nggih. Le wis Pak Bu. Le wis salat. Kudune awake yo salat bareng aku. Kan niku tumindak nyata ajak aja mung awake dhewe kuwi seneng akon ning awake dhewe ora nindakake nggih. Gampangane niku wong tuwa iki saka guru ki lanjaran. Aja niku wae sing tau nek iki muni jarkoni niku wae. Nggih, jarkoni. Lajeng menawi pitados kalih Yang Widi menika nggih kedahipun sedaya ilmu, sedaya kekagunganipun menika dipun tindakaken sak mestinipun. Aja gampangane omong sok seneng weh-weh sedekah ning ming omong awake dhewe ya kudu nyontoni nggih. Monggo lajeng kula lajengaken sagung para miyarsi bilih kala wau menika sampun dipun sekaraken menika wonten WA malih. Oh nggih. Saged kula waca nggih. Nggih. Sugeng dalu Bapak Sigit saha Bapak Sugiono diagung ing aksami. Waduh, bahasane apik tenan. Oh nggih. Parandene kula mboten mangertosi menawi Bapak Sigit nimbali. Kula mboten nimbali namung kirim-kirim ngaten. Tak kirimi menika Bapak Budi Yuwono. Nggih. Oh nggih. Ten ingkang dalu menika rapat ing Balai Desa Menayu. Kok ya rapat Balai Desa kok ya sempat-sempate nyetel anu nggih. Nggih. Gemilang FM. Nggih. Gayut kalian dintenipun para pasarta KKN saking UGM Yogyakarta. Nuwun. Nggih. Matur nuwun Pak Budi Yuwono. Nggih lenggahipun wonten ing Sorogenen, Jambean, Sorogenen. Titip salam kagem kanca-kanca warga KKN saking UGM Yogyakarta nggih. Dipun aturaken lho. Nggih. Sagung para miyarsi kepareng kula lajengaken mijil. Menawi kala wau larasipun pelok barang menika badhe kula cobi pelok patet bem. Wah, jan iki pancen Pak Guru. Mijil Rara Manglung. Rara Manglung nggih. Bem. Kula nglumpat iki wong ra ketara. Arang nedya males. Yen wong kurang panarima ugi iku luwe awon barang gawe aja age angan
sabar sarta ririh dadi barang karti resik tur rahayu lan maninge babotipun eling ing pitutur ringong sira uga padha ngemplak iya marang kang meneng aji ing lair miyang batin den ngarsa kawengku kang jumeneng iku ambawani karsaning yuang manon wajib padha wedi lan batine aja mamang parentah ing aji sanadyan ana mugi lamun dadi ratu kasih kekrimin masikin menika wektalipun saya mepet Inggih. tasih wonten ingkang perlu kula aturaken tunggal padha menika nggih astunipun sedaya wau ingkang sampun dipun titahken menika Sri Sunan ugi ngendika sira kudu narima ing pepesthen dalam arti narima ing pepesthen nggih upamane sira tinitah nun sewu nggih dadi wong ora duwe nggih ning sira aja cilik ati nek duwe bondo iku ora dadi pepalang ning aja ngasih ora duwe budi pekerti
Nah niku ingkang baken kan ngaten lho. Malah langkung gawat nggih nek ora duwe budi pekerti. Ah nggih nek mung ora duwe bondo anggere awake dhewe nrimo awake dawakan nyuwun gampane nasi utawa sego sak emplokan nek ridhaning Gusti iku dadi daging. Nek ora narima mbok sego sak wakur ora dadi daging paribasane kan ngoten nggih. Lah wonten ing mriki ingkang dipun kersakaken Sunan kuwi narima ing pandung tawakal tansah pasrah mbeng Gusti kang aku sesuk iso oleh ijol sing luwih akeh luwih utama. Merga jroning urip menika rekoso utawi bingah menika sampun dipun kersakaken dening nganu ingkang maha kawasa nggih. Namung awake piyambak minangka citah menika iso duweni ati sing jembar apa ora nggih, iso narima apa ora. Ning biasane nek iso narima ing pandum tawakal besok bakal ketemu tembe mburine. Pandum memeng sithik diterima ning tetep sumende ning ngarsane yang kuwasa nggih, sing maha kuwasa. Contonipun pamane sing sepuh niku direwangi narima prihatin. Mengko sing nemu ki anak putune. Ngaten nggih. Lah anak putune wis rumangsa cukupi genten dongake muga-muga bapak diparingi pangaksama karo sing moga. Kosok bali imbal ning kosok baline nek wong ora nrimo menggrangsang ya anane kok ngoten niku. Nggih. Wis diwehi siji jan njaluk loro, wis diwehi loro jan njaluk telu karepe jagat ki arep dielon sragil. Wonten tembungan Ki Dalang menika sok ngendikaken nafsune manungsa ki ana terung perkara mesti panjenengan ya ora kesupen apa supiye malah sekawan nggih. Sekawan nggih. Supaya mutmainah, aluamah saha amarah. Nggih sekawan. Leres ngono. Nggih menika kedahipun napa niku watak nggih. Nggih. Ingkang sekawan menika sageta dipun mangertosi ugi sageta dipun singkiri watak-watak ingkang awon nggih. Ya paling ora dikendhaleni. Dikendhaleni. Pramila wonten conto malih wonten ing mriki agemane Pasikin ya maneh wonten lebet cobi dipiye. Niki wonten benekipun. Nggih, olah menika wonten 1 2 3 4 5. Lah menika filosofine piyambak-piyambak ananging ingkang asring kagem Pak Dalang Pak mestinipun sok nyuwun benek 3. Menika kanthi pangajap watak sing telu kuwi nek iso disimpen ning ati aja ditokke. Oh, ngaten nggih. Aja diumbar ben ora ngombro-ombro ning jagat raya nggih. Pramila mbok bilih seklumit utawa sekedhik anggenipun kula matur nyambung kalian ulang reh micil arane ingkang saestu menika wah nek kula arep matur ping bolali ya ning kudu tak aturke. Ya niki tembung Jawa ning pigunane gedhe banget. Niku sesuk bisa diteruske wonten giaran candhakipun. Nggih insyaallah menika amargi mijil menika sae sanget menika kula waos menika iku tuladhane apik pangan menika mbok pilih karena wektalipun masikin mengejang dipun lajengaken. Nggih. Proketeng lan prosutresna winatesing wekdal maca panenggih winupus nyuwun mungkur ngenggono kunging lebat wicara sastra
antuk wilasaning Gusti karana winatesing wekdal giaran mila dipun punggel semanten rumiyin manunggaling kula kekalih kalian para miyarsi para sutresna budaya mugi saged pinanggih malih wonten ing giaran candhakipun. Kepareng kula kekalih nyuwun pamit kanthi sesanti budaya Jawa mugi tansah lono nggih, lono saha sentosa dene arum dalu mugi tansah manggih wahyuning hayu rahayu. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi